regane murah tangga dhewe. Corong ki karo Mas Santoso bebasane pasangan yang serasi, pasangan yang ideal. Cocok. Serasine iki sikine lor, aku ning kidul. Cocoke ning ngono kuwi. Iya, dadi ora petuk. Apa iki? Lah padha cukilane kok ya. Apa Kene yo ndek cukilan. Krepekan. Iya. Yo tarik. Lah. Kon arek daheme kaya kirik jenggong ora to. Heh. Kaya sono jenggong. Alah, Alon-alon wae. Mas, wong wedok sing modele kaya aku ngene iki nek ra unjal ambekan apa gorokane diresiki iki gak iso nyuwara wedok. Ngono kudu peralihan suara. Kudu jenggong sik ngono.